Wong, Jawa. Dening Suripan, Sadi, Hutomo. Wong, Jawa, ojo, Jawa. Jawa, Jawa, Jawane, kadal. Apa sliramu, Jawa, mitraku? Dene yo, kok ngiri satiku? Ronggo, Warsito, lan Aristoteles. Yasa Tiburo lan Sokrates. Padha dene pujangga linggo. Padha dene pujangga kang agung. Yen kok semap buku filsafat. Yen kok semap ing masyarakat. Mung ana siji keblet. Kang ajine ora mekakak. Kang gawe ati gantes awit mung Aristoteles lan Sokrates senip siniput sinep yo ukara rinancan tembang maneka o rongga warsito o yasa dipura awit apa basa Jawa kang ora bisa diwaca awit apa mung bisa Latin kang bisa anton batin wong Jawa ojo jawel Jawa jawel jawane kadal apa sliramu Jawa mitraku genaya kok ngiri satiku kecubung ungu ing taman kuto iku kahanan kang nembe kuto melu-melu anggumar dado iwa utele les mungguni tapi-tapi sunan kali kita ngatep ing grumbul serngenge kita wani bedah aku.